jan ora ndelomok. Lur saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Ngaturaken gunging panuwun ingkang murweng jagat dumadi ing mriki paguyuban seni reog santri kalong mijil saking Kambingan Kuwonharjo beneh kalian padatan ing mriki paguyuban seni reog santri kalong ingkang dipun pandegani inggih menika Goseanam mijil saking Kambingan Kuwonharjo tinimbalan wonten ing dalemipun Ibu Panirah saperlu caos panglipur dumateng panjenengan sami inggih menika wujud jejogetan ngundang kanca-kanca tangga teparo padha mlumpuk. Lah iya ngono ta Lur. Jan ora ndelomok. Pokoke Bu Panirah ki wis ta. Kanca rowange kabeh diceluki senajan to mlumpuk. Ing mriki kru seni reog santri kalong sampeyan cumawis para jatil bae iso mlenuk kaya ngene. Iki wis duwe bojo kabeh apa urung? Bojone wong jan ora ndelomok nek iki. Bae. Ing mriki wonten cacah 40 jatil. Nule dienggo bal-balan. Kare telu, sitok jatol. Oh. Iki wonten cacah sekawan jatil saking santri kalong menika badhe caos panglipur. Ing mriki mangke iki wonten bintang tamu Lur. Ora liya inggih menika anak-anak kula inggih menika kepo. Jenenge Kenthong Pongge. Ora nggo A tapi ora nggo A karo SU pokoke. Nggih. Dos pundi Lur? Kridane para jatil-jatil kru lintunipun sumangga Lur tari jatil wis siaga apa urung nduk kowe nduk iki mang wis padha bathok apa urung oh wis aku ya wis bathok nek ngono wae mau urung jan dingone karo jangan dombok jangan lombok jan nyamleng. Nggih, sumangga Lur sing dodoan kula aturi nyedak, sing nyedak ya aja rada mundur sithik. Nggih, monggo para jatil-jatil mbak-mbake kula aturi siaga sawega ing giri samapta ing gati. Monggo Lur digiyake Ari Jatil. Bola reog kula aturi nyekecane ingkang nembe rawuh sugeng rawuh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Rasulillah